Monggo. Sing anu cakepane nganggo apa kae? Silet ireng. Biyen ngertiku tapi jane kuwi seleret ireng. Tapi biyen ngertiku jane silet opo iki? Terus aku iki ra mungkin masa tembang ape-ape ana do ana silite aku. Terus tak golek iki ono ere jebulane seleret. Lagi tak sinau. Kuwi jenenge sing siwer mripatmu apa? Agene kowe iki ngelok aku matamu, kowe iki matamu ya sliwer kok. Tulisan sleret kok li maca silit. Ya kan aku mau mendengarkan. Mendengarkan. Mendengarkan kok doh silit-silit to aku. Terus tak goleki catetane oh sleret ternyata ne. Saiki wis bintang aku ra popo salah pertama salah bar kuwi kan bener. Salah wasi. Iya. Nadian wujud Rawerantas malang-malang putung tak rewangi pecahing dodo puteng lu dirok sedumuk bawa sinyalipun teko waplok tenang sedumuk apa? Rawe-rawe rantas malang-malang butung sadumuk batuk. Nah aku lho saya kecap toh aku ngomong ngono kok uangnya kok jengguli ngopo toh lho saru omonganmu nyewani sewu ini kalau jelas ke apa? Klarifikasi klarifikasi tembung bawuk itu sebetulnya bukan saru. Loh, sastu iki. Nek ana sing ngomong bawuk kuwi saru, kuwi ora wong Jawa. Sebab bawuk niku panggilan untuk anak wedok kecil, cah wedok cilik. Cah wedok cilik kuwi jeneng bawuk. Nek cah wedok cah lanang cilik kuncung. Mulane ning Jawa Tengah ana majalah kuncung bawuk. Ngono. Eh, kowe iki kok ngawur lho. Cah wedok cilik bawuk, cah lanang cilik kuncung mboten saru. Prof. Prof. WA-mu sepiro? WA-mu sepiro? WA-mu, tokno WA-ku. WA-mu tokno WA-ku. Eh, apa dikira aku iki gelem karo kowe? WA-mu tokno WA-ku apa dikira aku iki gelem karo awakmu? Engko mesti koweri. Pabrik ilang kompane, Prof. Dilirik ilang apane? Sandal jepit, sandal sepatu, Prof. WA-mu sing nyelempit mesti seneng aku. Nyangkrek udah. Nyangkrek. Kok kocok awakmu.